Sik ya anak ya yo Pak. Heeh. Rantak-rantak perjurit saka ngendi kae? Ya, wis. Alhamdulillah puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan ana ngendi iki, Pak? Sowan ana nglipar Pilangrejo. Pilangrejo. Heeh. Iki mau ya entuk sertifikat. Iya, acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih desa. Heeh. Bersih desa, no bersih desa ya. Wah, iki prajurit bintang tamu jebul iki mau. Heeh. Iya. Kae dhewe nggih ngaturake panuwun kang tanpa pamit dene sampun pitados kalian limbuk ingkang mijil saking Sedayu kalih kanca-kanca pawenang. Iya, slogane apa? Pawenang Hanjayeng Bawana. Iya. Iki kanca-kancane iki nek kon bengok-bengok senenge ora jamak. Iya. Ki bintang tamune bengi iki jane iki ya meng telu jane. Jane iki meng telu. Nah, sing siji iki ketoke mengajukan diri. Sopo? Isih salin. Mengajukan diri telat meneh, Pak. Sopo to, Mak? Sikis. Sopo? Sikis. Sikis ki sapa? Heeh, gek munggarene iki lho jarum super akeh banget. Kok ya saka mburi panggung muni jarum super ki? Iya. Oh. Ya wis karo jumenengke bintang tamu ben dinggo ngewangi awake dhewe ya, Mak. Heeh.
Kudu mumpung sing wis ngadeg Om Kiswan, Om Kiswan sing nyekel mic luwih dhisik. Ya dienggo ngewangi awake dhewe barang. Yo. Pokoke nek mau ngewangi jarum supere gagal. Yo, disepoti opo ora? Ya disepoti nganggo serampat no. Wis, iki wayahe do. Nggo dolanan wong tuwa. Do gleleng-gleleng. Nabuh do antingan. Wis maremae ka wong tuwa. Kesempatan iki. Kesempatan apa nang kene iki? Rada dhuwur derajatku. Ora migur miyaga. Rada ki rapati yo. Hah? Rada isian. Lah iya nek sing dhuwur sampean. Aman? Aman. Asam lambung aman? Sip. Ah donga aku mau. Si Gendalu Mas Gading. Gendalu biasa. Suwe ra ketemu seneng aku. Wis kaya aku ki tak rasa-rasa anu pripun? Kaya Mbah Waluya. Ha kae ditutke Mbah Waluya wedok kae. Wah, jan wis. Aku ya nek arep melu bintang tamu ki dandan sing apik. Heeh. Livenan. Apa? Livenan. Liver iki apa? Iki lho. Gincu. Oh. Listrik. Besok nganggo cat tembok. Ya kurang ajar to kowe iki. Ora tau mosok wong kok dicat tembok. Ya. Wah. Bunga aku bingung Pripun? Dadi wis iki didadak karo panjenengane Pak Lurah. Nggih, terus? Lah mane kaya tok ngendikake mau lho Mas. Bintang tamu niki asline kondang-kondang Mbak Tatin, Elisa karo Mbak Lintang. Kok dadi aku tuh anggap usul. Hah? Kok aku tuh anggap nelonyor ke awakku dhewe ben iso diundang. Lah mbok menawa ora ya. Gengsi ya, Mas. Aku gengsi ngono. Gengsi to. Gengsi. Aku harga diri ya. Harga diri. Harga diri, harga mati. Wis suatu saat iki Pak. Iki harga diri. Ora nek ora harga diri. Dikai wong gelut.
Aku gelut-gelut ayo. Ya aja. Ngono Mas. Iya. Mas Gading. Nggih. Ngene iki ya Mas asline ya. Pripun? Aku ki kepiye ya? Nek dibakoke dadi bintang tamu. Iki rasane ki kurang pede, Mas. Beda nek aku saka miyaga terus tak unggahke ngono kae ra beban. Nek ngene iki beban lah bayaran 7,5 juta ya aku iki, Mas. Percaya ora, Dul? Percaya ora? ora. Wah iya, ngapusi wae. Gitu sarekon ngopo ngono ki aku bingung. Lah yo ngewangi aku tok, Om. Ya iya tak ewangi lho iki. Lara apa-apa tak ewangi. Ki acara temu dini ki. Ten Balai Desa Pilangrejo Lipar. Ya. Acarane bersih dusun. Oh. Desa. Oh desa. Tulisane desa ngeyel kok kowe iki desa. Lah sing ngeyel iki sapa? Lah sampean kuwi iki desa udu dusun. Sing muni dusun sapa? Ah, iya. Ya wis ndedonga muga-muga warga Pilangrejo sak kiwa tengene sakwise bahagian wayang iki muga-muga kabeh kepanggih karahayon kawilujengan. Amin. Pokoke kalis ing sambikala nggih Bapak-bapak Ibu-ibu. Niki nyun sewu kula sakniki madeg dados bintang tamu. Kula miyaga nggih kula ayahi bintang tamu kula ayahi. Mayang nggih kula ayahi. Kula nek mayang apik. Apik ning kalah ketrima kalih Mas Gading. Dasare ya piyayine bagus Mas Gading gitu. Nggih. Gagah gede dhuwur nih. Karang kula jaman umur-umuran isih Mas Gading 19-20 ya ngentek-entek apa-apa. Ora kaya dirimu. Wis saiki arep ngaturke apa? Ngaturke aja suwe-suwe lho iki aku mumet lho iki. Lho ayo mumet bareng. Oh ya aja mumet bareng. Kowe nek mumet medhon le mayang. Terus kan gentese genteni kono. Ama, oh bayare tok emplep kok. Heeh. Aku genteni rasudi. Padake. Wis begarake. Ya gawe arep anu ki sapa? Hah? Arep ngopo iki ngono lho. Lah arep wayangan ngene. Lah ya wayangan ki kon bal-balan ki penonton. Wah, Mbah aku di video call Mbah Walu ya. Wis. Lah ya. Tekel oret. Bisa coba sehat ya, Mbah. Wis engko ning aku aja kon jola-joli lho ra iso aku. Ki ngedeke iki lho bintang tamu ki lho aja meng aku tok. Lah nggih. Semene iki sik-sik dhewe meng aku bayare. Nek karo nilai pamundutan Om. Heeh, pamundutan diwaca Mas iki disiarke secara live dan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi Dalam wabarakatuh. channel. Sugeng dalu, Ki Gading badhe nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Anting saking Pak Darso Klaten matur suwun nggih. Nah terus enten niki ayang-ayang sampun transfer 100.000. Yes. Saking Danar Mandiri Sleman. Nah. Niki enten melih. Mas titip sawer tuk wayangan Ki Gading nanti malam nggih. Nggih. Nyuwun gending mujiwat. Wah, mujiwat. Nggih. Dibawani niki. Sing bawani sapa? Iki lho yang nembang duet Mas Keswan and Mbak Lintang. Kowe ora cemburu. Hah? Aku saiki nekat lho aku. Kono nekat to kae lho. Surabaya. Ditunggoni kok. Ora apa-apa nek yahene ra krungu bojoku. Oh. Terus Pun lagi niku. nah, iki ya didek. Wis siji meneh, Ding. Sugeng dalu Mas Gading mugi lancar pagelaranipun dumugi tancep kayon. Amin. Nyuwun tembang imbangono katresnanku. Dibawani aja turu sore kaki. Ingkang nembang Nduk Mega Prastiwi. Matur Mbah nuwun saking kula Ibu Suharmi
Depok, Jawa Barat. Nggih. Kanca Waranggana komplit, Mas. Komplit Om, komplit. Iki mau talune kok sik muni ming wong loro. Sing muni wong loro. Sing muni lha sik Jiro Lupatmo 6. Iki kon ngopo iki? Muni piye muni matrut po? Ora, lha sik kur ngono lho. Oh, nggon kur mau. Ngono cek ramune kon mulih ya Mas ngopo kan. Sing pojok dhewe kae wis tuwa ya. Lah kayak iki nggo jimat. Nggo jimat. Iki dienggo jimat. Oh. Kowe iki dienggo sajen. Ingkung ya. Ingkung. Wah, potel-potele engko. Iki Mbak Tatin, Mbak Elisa iki. Diaturi kon. Nggih, dijumenengake gitu. Dijumenengake karo Mbak Lintang, arep sapa sik, Mas? Nun, arep sapa sik di antara bertiga iki sik cantik-cantik iki? Yo bareng no Om. Bareng. Heeh. Yo. Disepoti teng arep spoti apa teng? Teng, spoti teng. Lah yo gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ra kuat pokoknya Mas Kezani ngadeg sedikit Ora wis. Lah yo faktor U ya berarti. Arep lingguh ra apa-apa Faktor niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni BT-ne lempoh rasa. Wis tak ngadeg aku. Nah, Ayo, ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuruh netizen. Nggih, ho Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Kayo wis lali to Pak De. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita. Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ya Ah. tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Nage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah Mas Gading? sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sik Pak De. Aku Aku wis warai, lali. aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Iya, Salaman sih. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih, alhamdulillah. Loh, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lah ngene. kalau karo aku mau lembut iki. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik ngono. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Yo. Kok iso ngono ya? Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Iya ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, dalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sikik wae. Lah iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos, Ya. tos. Oh, beda. Ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang gobal kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Keren ya. konco banget Konco dadi nek banget. terlalu konco dadi plek.
Dikerepi leplek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Nek Ah. koncone kental kan ngene iki plek. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek kowe gak. ayo plek ngerti. Dilit. Kok nek karo kowe ndak beda arti gak. Ya beda arti piye ah mang menit kok. Plek. Ora dadi aku sing malah hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Bilangrejo. Bilangrejo. Nggih. Nika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Pak Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh Sedaya alhamdulillah. perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang pokoknya semua. pulang dari Masih Mantap, semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPN sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilangrejo. Keluarga para Pinjam tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya kuwi iki dadi Isen-isen watak-wantuku. ya, Kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo, semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya saoke-oke, blublak, Ngene iki dublak, yo. bludak, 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 tumplek blek saoke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek, Tumplek blek. saoke yo. Tel- Telumpek. Tumpek, tumpek, Tumplek tumpek blek. Telumpek. angel tumpek, blek. Masa Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Iya. Gading. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa ini nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Layar Tancap, tancap. Angel Tancep kok. kono. Kene tak larasi ke Apa nih? tutuke. iki Ya, yo ora streaming iso. Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai suwun. dalang Dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Kisban Dremes lho. ono. Bintang tamu pamor. Favorit to kae ono kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping piro? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Maem karo Pak Lurah nih ya wis niku maem rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten Mas ujian. Gading. Iki kita kathah iki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Ah, nggih Pak Dalang. Bocor. Diwoco, diboco. Nggih. Masa penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki wong bludak kok dublak kae. Ya. Kok sesuk iki sinau basa lis. Kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. Sowan Ya, ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pak e ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum sane super. Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah katis lah jarum Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku.
Wis ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wis ngono kuwi kok aja njaluk bali timbel. Heh? Timbel. Alah engko ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing nglatih aku, Ini Tim. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki Genzi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok. Ngelatih nggon sarune iki lho. Yo. Ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Gading. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wis bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenal engko. Iya. Ya, Mendingan apa Mas Iya. Gading lagune? nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Om. Jan lho salah dhewe Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik. Om. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman-eman Pak iki. Micet barang dong iku kudu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa, Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek ra siramu Ini benek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Ya, niki lah Supaya niki. nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, arek iki yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet ta? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Malah nggih Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. Ya. Ah, Ya. Terima kasih ya. Ya. nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Ya. Oh nggih. Saking kula Sinten? nolawikan biasa. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit.
Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Kiswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu. Garengnya Satu mentoh, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten. Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolo Wikantioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi rimen Mas? Ujiwat mah lho Mas. Pujiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun pramen seminten edan dipinangkani Mas Kis. Wah, jan. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho, 250 nggo aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo dong Ya, Lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok Lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Mbak. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning sang seming ati Manas Mara Esem. Mbak Tatin. Ngopo? Ya sip suarane Lintang kalah to kowe Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh nek kuwi. Lah iso no. Piye wae tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira lagi? Loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa
Bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Ngadepe rono. Sik, tekon Artis cakapannya papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Sudah Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati sip ta Saya boten Pak. Oh, saya napa saya? Saya napa saya? Ya, daleke ya. omonganmu kepenakne kok rasaku deg-degan to Lis Apa saya? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? sae po sae Terus bar kuwi monggo. bapak ibu ini Ya sae Elisa monggo piye? sae po napa sae lho bapak ibu Monggo sae ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap amin Lho bapake lho tiang saya tau. Ayo, Ya Mbak Lintang ya. Monggo. ya wis kaya umur 80 tahun Ya ora. koteng ya engko ora mung wayangan melu aku teng nang buri kelir Jenenge sak gonteng. oteng Koteng. oteng Oteng. Saya tahu krungu koteng. oteng Ngomong kono sesi perkenalane. perkenalan nang buri kelir lho ya tak kekrek Sio-sio. ora masih kae iki sik laden nyampluk gong Oh, tak kira kok andang gong. masih iki nyampluk gong Tak kira Lopez pakai Z. ora masih ora sengaja Mong tansah tak lalekke nanging terus terus lek Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenang. wah jos Jaiwono ayo notasine dibuka Jaewono ayo. Coba Mas Gading. Jaewono ayo. salah Kleru po? kuwi aku mbiyen Wah. ora mirang-mirangke aku Jaiwono nanana salah aku to digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen Ayo coba Mas Keswan ya. Jae wono poyang payungan rasaku Jaewana kaya gumleyang ragaku. Jaewana tansah kaya. wis Sampun. Setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, Nangani. ampun Nggih, dipun Mas pinangan. Gading niki Nggih. pun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunayo sakit minggah Nggih, nggih. jelas niku Niku. monggo ayo srepeke pelok barang Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. tutuk Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia tuk Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Elisa padha-padha bujane. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Galang cemburu. Wah, gue, ngono kok nek cemburu bandinge apa-apa ya, Pak niku.
Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak C. Elisa, Mbak Tati, C, Mbak Lintang. Pak. Mbah nuwun nika saged Mas sowan Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilang Rejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak, wong Tapi derek sayang ya Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Saya. Saya. Mboten nguyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih, Ya, monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok ya diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kadotan Salare. kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan. Lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Nggih. Dibikak, Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Ben transparan toh, Pak? Dibuka. Transparan sakniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Terima kasih. Yang kedua, Bumdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Niki enten. Anjir. Dibuka Mbak Lintang, coba biasa buka. buka. Nah. dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer mau niku mesti. Boten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Terima Ya, kasih. dari Bum Desa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketoke arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Nah, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Malika oh, Aji. Alesa. Mungkin Oh nggih, jenengan mengke. unggahke. Oh nggih. Siap, siap, pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih, Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request napa Bapak request biasane napa, nggih Pak? Nek kula lagu wajib, lagune wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo Jelas. dibawani. Oh nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali Lali janji. Lali janji. Lali janji Wah, ini boten napa-napa. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan ta, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Milih pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora, aku- Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. To the point. Oh, aku- Wis Aku nek karo Pak Lurah wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentrehke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicethak. Kudu. Ket sing nyetaknya Lisa wae, aku Ya. ora beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji Ah. Widodo Iya. menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Deter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa to iki? Wah, wis saking semangate Pak. Oh, Anake nggih. mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Dina Minggu. Ter.
kang tak anti Ya Mas Kes ya apa lo Mas Kes ya? Apa? Yo sikis. Tinamune piye tipe rame-rame aku kira tau bawa ngene Gue iki ya dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke. konsen to Pak aku ki tak toke lek ku mikir buri lis Sak wayah-wayah nek. sawaya-waya aku penting metu sik pikiran urusan belakang tinamune ngoyo wara Meneh-meneh HP kok. ah kowe wae kok. Meneh HP. Jebul mung lali janjine Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. wis kowe gedhe tin Eneng bintang kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu iki. wis migren ya Anane pijarasa maya. Jane sapa to sing semoyo iki? semoyo Sapa ya? tatin iki sok semoyo mikir ngolen Piye? pinter golek alasan Ya iki aja ganggu to. Pinter golek alasan. Sapa iki Jen? Lintang dong coba. Lintang. nganter-anter angen dumo jos aku wis ora percaya Ayo KPR. Ini KPR ayo. Mas Agung. edian Terima anak-anak ini kasih belum Bapak. selesai. belum selesai Tapi nanggung Pak. belum selesai Pak Lurah Masih sedikit kurang oh sedikit banget ya Tang ya Aja entuk lunga sik. Lumayan loh Cek sak Ceritan. apa sak ceritan. lagu kok ngecerit Oh ya, setelah ini nanti Pak Agung dari KPR disuruh untuk naik ke panggung. Ini apa jenenge saka Pak Lurah, Kondak Lurah. bisa Nggih Pak Agung. Agung Setia Nugraha. Agung Ya. Setia. Yuk, sapa ki? Apa bareng? bareng Janjane kowe ning endi galakatmu sajan nyupiati atiku sudah beri kencan karo wanita liya Selamat Pak Maria. Semenuan Bapak Nari. matur nuwun Pak Barokah. Nggih. apa Pak Ki? ora wae Alah, kaya meso mampir kono lho, Pak. oh digendam Wah, karo ibu ki ya Yuprasi idolane banyak sekali kaya Bu E Prastiwi gitu. kayak matek aja gendam ya Yuprasi Kur meneng wae ya meso dilewati Pak Lurah ya disangoni nek ra pancen idola para pemirsa semuanya ya. Pokoknya Bu Pras TOP BGT ya. aku Apa Top banget. top banget
Menika minangkani Pak Pak Agus nggih. Monggo Nggih. Pak Agus katuran minggah wonten Nggih, pepanggungan monggo. menika menyapa warga Pilangrejo. Nggih. Yuk, Spote Mas, apa Mas? Sepotnya apa ayo pelak? Arep apa? Sepot mahdote pedonong. Waduh. Kaya Hei! Rasido. Ini mau latihan kepiye? Wah, selalu trial and mirang-mirangke error. aku tuan. Drohon. Monggo Pak Agung. Monggo Bapak Mari, Agung. Pak Agus. Pak Agus. Pak Agung. Kleru. Pak Agung. Pak Agung napa Pak Agus? Pak Agung. Bapak Agung. Pak Monggo. Agung. Pak Agung nggih. Lenggah benarak mriki Pak Nggih, Agung. monggo Pak. Sugeng dalu Bapak. Menika Jarume sampun. Nun, Jarum oh sampun. sampun Pak. Pun kula jolke beras. Mesake, Nggih. mesake. Oh nggih monggo Oh, Bapak. nggih, monggo. Monggo Mbak Bila wonten satu kata dua kata dulu monggo. Boten. Pripun Boten Bapak? iki, langsung mawon. Wonten dawuh menapa? Podang kuning. Oh Podang podang kuning. kuning. Nggih, ingkang nembang sinten Pak? Jenengan ki mawon. Oh, Bapak Bapak nggih. Pak. Nggih, siap. Mriki Monggo Pak. Pak. Lenggah. Nggih, lenggah piye ta? Maksudnya jumeneng wonten tengah-tengah. Jumeneng ana Nggih. tengah-tengah. Ya, Nggih, ya. lenggah ngono. Lah sampean ki kok tahu-tahu mak trungul ning kene iki. Wah, lah nggih, Tahun Pak. wingi urung, langsung podang kuning. Langsung podang kuning. Bowo. Iya, iya, iya. Dinding Mas. Ini piagane bagus-bagus enom kabeh. Nggih. Langsung wes diomeli terus. Langsung cul wonten Pak. Cul swara nggih. Nadyan wujud temung manuk. Kayang to? Iki Kalah kowe. Nggih. Kalah bintang tamu kok ora Wah, iso. nggih. Bintang tamu dadakan kula Pak. Oh iya iya iya. Najan wujude mung peksi kok dadi manuk. Peksi Pak. Agawe taline bronto wes Jan. Nah, goro-goro sampeyan Lah iki. kula salah napa melih? Kula ket wau mendel lho Pak. Lah iya, iki sengaja. Lah iki. Iki marai slewo. Nggih. Alus. Alus manis tumrap ati. Wes suwe nggon kula lono golek isi podang kuning. Kok manuk wis dadi golekan iki kepiye? Nggih. Wah, Manuk jenengan sok digoleki mboten? Wah, sing goleki kathah Pak. Kathah. Bang pelecit barang nganti goleki. Iya iya iya. Seneni terus iki. Ra entuk omong-omongan. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa
ati tombo tugas gue serampung Mas Agung ayo Bapak. Nggih. Langsung nggih. Yuk. Nggih, monggo. Yuk, Tang. Esok awan. Sembah nuwun. Nuwun, Pak Agus. Ya, matur suwun. Aku. Ya, wes. Oh alah. Sinten malih Pak Lurah? Kira-kira. Iki. Ya ini tadi ada pamundutan lagu apa Banyuwangi ya Mbak. Kita gantian duduk lah nanti ke Anting sama Agnes ya ben maju. Ya. Mbak Anting karo Mbak Agnes. Sepot-sepote. Teng, sepote teng. Ayo Ateng Agnes, Agnes Ateng. Sugeng dalu, Eh, sugeng sugeng dalu, dalu, Mas Mbak Gedeng. Agnes. Agak salah Mbak Agnes ya. Kok terus doli Ini kok dolunggo ini bagaimana ini ya? keadaannya? Hah? Hah? Biasanya saya ngancane iki dagelan lanang toh. Lah ya kok melu linggo iki lho. Ayo. Biasane iki sing bekerja keras ki dagelan lanang. Ah. Ayo yo ngono ki Oh, dudu oh. kok penak banget linggo. Lah iya. Linggo. Oh pas do munggah wedok-wedok. sik. Milih-milih ketoke iki. Heeh, domeh iki gemoy Ora. belum. Nek kulunggo ki ngopo? Madep rono aja blocking. Ora, iki mau ki pluk apa podang kuning. Jadi sawer ki sik wedok-wedok ki aku ki tetep joget mempeng ya diliwati. Ya rezeki iki dhewe-dhewe. Ayo terus waduh gimana ini? Mau setok rokok. Ya sabar. Kacau ini. Ya sabar Ah. iki lho. Sabar Gusti Allah. Matur nuwun, dulu tanda ketatak. Lah. Saiki Lah yo makane iki ngadeg terus. ki mau aku ngadeg terus nganti keju ya, Nes. Berarti lan joget bar iki kudu luwih nganu semangat. Iya, Banyuwangian saale iki nggo luwih sigra ngegayeng. Sigrak ya. Mas Gading mau pamundutan saking Nggo sinten. sigrak apa ora ngerti aku iki. Putih gerajakan mau. Nggih. Gerajakan mau saking. Bawani ya Mas ya. Nggih. Saking Dene. Saking saking bapak Dari sapa? Hongkong bukan ya? Mamyat mayu. Dari HP. Oh, saking Pak Darso Klaten. Tersentuh. Iya. Pak. Dikasih loh gawanya ya ditampakkan keahliannya. Tampake teng sing semangat. Iya ya, Mas Kiswan sampean ya kudu ngimbangi ya. Sesuk nek iki gandeng sinden-sindene nek do nganggo giwang iki sik leb-leb iki kowe nganggo kaya ngono tok go to ting anting. Saya aku lali ganti lho, Mau. Wah, Wis ta biasa wae. Iki lho. Zaman sekarang ini memang kudu di mix antarane gaul lho. Kuwi kelenik jenenge. apa? Ngelenik. Kowe dadi main dukun kowe. Ora. Kok kelenak Nggak apa-apa. rene. Bawani ting. Delok antingnya sing didelokke kamera dulu ya. Seperti ini ya saudara-saudara. Salah kleru. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Oh, serana Apa pangapura. ketoke wis biasa kaya ngono. Kowe iki wis kerep kleru kowe. ora ono pangapura. Ora ono. Banteng. Potong. Sak kleru-klerune aku wong lanang panggah salah. Wong wedok iki apa-apa selalu bener wong wedok iki. Kok? Oh iya, Ding. Heeh. Oh direwangi padu barang ya, Ding. Terus asam lambung. Oh, jalarane iki ku. Iki kok dadi curhat to. Ora curhat iki. Sapa curhat? Guyon kok. Mamiat mayang paman suarane
ki biasane delok Anting nyanyi ki saka ngarep, deloke saka mburi ngono lho. Oh. Polahe bedane? piye? Polahe piye? Tangannya dadak ngene iki, keleke dadak dilem. Ora ini. Itu kenapa? Kuwi sebuah ciri khas ngono. Ciri khas dari saya dari dulu seperti itu. Pertama harus. kalau ikut almarhum Pak Desono saya juga seperti itu. Iya. Saiki melu gading iya tetep ngono kuwi. Ben iya. ora ilang anting lambang siye. Oh, nek ya ana bedane ciri khase. Iya. Suwi-suwi saya tua ya kase ilang dadi mung karek cirine. Nyerah Lanjut, Mas. Lanjut. banyu Ulon wetan. Ulon gunung, ulon wetan.